Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina kitaba miftahul khutaba wal wa'di ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Wasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin amin. Nakon tak kon urut ke lampu kuwi merkuri teng dedetan iki saklare ketok ning delon ora apa oh saya tak hapus sih saya tak hapus sih waktu takon nih. Halaman pira? Sing dapene atau kitab niki lho 10.000. Niki disiapi niki. Pira? 211. Sesuk kami semeh mepet. Azawaju mangal ngasmi ngalang adami sodaki. Bismillahirrahmanirrahim. Azawaju utawi rabi. Wah ini jane ra tepat. Yang tuwek-tuwek ngomongke rabi. Azawaju utawi rabi mangal ngazmi sartane nejo ngalah ngadami sodaki ing atase ora enene mas kawin. Iki rembukane niki ngrembug rabi ning sejane arep ora ngekeki mas kawin. Iki wong lanang ceng-ceng po kuwi. Nek rabi pengen golek wong wedok sing sugih kek pengen dompleng kuwi lho. Ora mutu blas. Lah ngadami sedekah wong sakjane mas kawin niku bagian saka kaprajane wong wedok.
Jadi jenengan ngerabeni wong wedok mas kawin seperangkat alat sholat itu jane kurang projo. Wong cetha sing mangrabeni iki wis sholat, jadi nek seperangkat alat sholat iki wis duwe. Sing dikeki. Wong cetha sing dirabeni wis sholat kok isih dikeki. Nek ngekeki iki rak ya sing kira-kira Mas saon ngono lho. Aduh. Sing darah. Aduh. Maksudnya sing kira-kira ya rada iso ngangkat martabate wong wedok. Al ayatu karena niki kitab niki memang tematik toh. Di temane iki terus ayate hadise ini kitab hebat. Karena tematik banget. Ayat sing jelaske tentang rabi ning ora duwe sejo pengen ngekeki mas kawin. Ayate wa atun nisa asadduqatihinna nikhlah fa in tibna lakum an syai'im minhu nafsan faquhu hani mari'ah surat An-Nisa ayat 4. Wa atu padha nekanono, padha menehno sapa sira kabeh menehno anisaa ing wong wadon-wadon sadduqatihina ing pira-pira mas kawine wong wadon-wadon kuwi. Genah to gawe Quran wae kowe menehno mas kawine wong wadon-wadon kuwi. Enten bagian Sumatera nika sing bagian ngendi ngono rada kuwalik. Sing ngekeki mas kawin ki malah sing wedok. Ora sing lanang. Mula jenengan pindah kono sing kere-kere kuwi. Engko oleh mas kawin ta. Enten nek Sumatera nika sing ngono kuwi ana. Daerah pundi ngeten. Neng nak kur Lampung kono aku mung pindahne wong kene. Lampung-Lampung ora mung wong Jawa-Jawa pindah kono. Dadi mayoritas Lampung Jambi niku isine wong Jawa-Jawa, biyen tran. Dadi tradisi iki wis ora beda kaya kene persis. Wonten sing suku Dayak iki asli Sumatera ya. Dadi diwalik. Mula kowe dok menehno mas kawine wong wedok nikhlatan hale nikhlah nikhlahnya hale dengan kerelaan, hale rela. Nikhlatan hale rela hati. Utawa menehno dengan kerelaan. Nah, iki akhirnya terus realisasine biasane nek do rabi kae taren, rembukan wong loro. Iki njaluk mas kawin apa, Nduk? Sing wedok ya ngerti agama. Lah relane jenengan apa? 10.000. Lah ya sing wedok ngarani engko sing lanang rela ngono kok ya ora kebangetan kok 10. 100.000 nek saiki kerep-kerepe. 100.000. Nikhlah rela dengan kerelaan hati. Fa intibna mongko lamun bagusake sapa wadon utawa lamun bejake sapa wadon lakum kedue sira kabeh ngansain saking suwiji-wiji minhu saking mas kawin nafsan ing dalem blegere utawa ing dalem awak-awakane faku.
Fakulu mongko padha apa? Nampa. Kok nampa? Fakulu mongko padha nampa sapa sira kabeh hu ing mas kawin hanian hale seneng hanian mari antur wong sing bangga. Nek memang iso mbejake, jadi mas kawin niku mengke iso mbejake. Nggo bojo wadon kanggo kowe kabeh saka mas kawin sing tok wenehke niku ternyata iso mbejake sing wedok-wedok, wong wedok mangpek kei mas kawin niku iso gawe bagus nggo kowe, mbejake niku gawe bagus nggo kowe. Secara bleger hayo istilahnya fakuluhu hanian. Mongko padha apa niki jenenge? Ya padha mangano, padha nyikapono mas kawin itu kanthi bungah tur kanthi bangga. Karena sebagian maksud ngekei mas kawin niku sakjane dinggo modal urip keluarga niku. Dadi engko nyoh nduk kowe tak kei mas kawin iki nggo gawe seneng sing wedok, nggo modale sing wedok arep ngopo to ngopo ngono. Iki tak kei mas kawin. Makane uga-uga nek jaman biyen mas kawin itu ora barang. Nek uga-uga nek ora emas ya duit. Karena itu multifungsi. Seperangkat alat sholat didol ora payu. Ora sip tenan. Kayak turno wis duwe. Wong wedok ndak dina salat kok kaya seperangkat alat sholat. Wis duwe malah ana sing gaya seperangkat alat sholat dan Quran. Ora iso maca kok kaya Quran. Kula iki tau ngijabke ten Wonosobo. Ngijabke wong ten Wonosobo lho. Gaya wong iki alirane iki aliran anu ketok iki. Congkak. Nang Wonosobo. Wong sing wedok Wonosobo. Iki kula ngijab. Wah. Mas kawine gaya kok. Dengan mas kawin kitab Riyadhus Shalihin. Jan kitab Riyadhus Shalihin kuandel kae. Bahasan tak buka tafsir Latin lho. Latin dadi ana hadise ngisore terjemahan Latin barang gleleng. Riyadhus Shalihin. Ambok duit we sing jenenge mas kawin iki emas apa duit niku sing wedok mesti seneng, wis mesti seneng. Dengan mas kawin cincin 5 gram ngono ora senenge politik ana wae. Sip tenan. Sak gram 1.100.000 Nah, karo tengah malah. Sak gram karo tengah ya saiki 1 gram rak ya Madian. Hasil rampung ijab kae kanthi mas kawin kasebat dibayar tunai. Wah, alhamdulillah dongani bar dongani sing wedok ulungi mas kawin cincin 5 gram niku wah buar iki langsung nyikep ora karu-karuan. Sing wedok jawab ala-ala. 5 gram dadi anu 7,5 juta. 5 gram ini nilainya 7,5 juta ayo madang to. Yes, lumayan lah. Al ahadisu utawi pira-pira hadise iku akhraja ngetokake sapa at-Tabarani Imam Tabarani bisanadi rawatihi kelawan sanate riwayate Imam Tabarani sikotin hale pira-pira sikoh.
kuat. Dadi sanate riwayate Imam Tabarani kang kuat. Anahu sak temene utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi. Ngendikane ayyuma rajulin utawi endi wae wong lanang tazawaja kang rabi sapa rajul imro'atan ing siji wadon ngalama lerabi ngalama ing atase barang kala kang sethithik apa ma rupane minal mahri saking mahar au kasura utawa akeh apa mahar walaisa khali ora ana fi nafsihi ing dalem jiwane rajul apa ayu adi yen to nekani sapa rajul ilaiha maring bojo wadon ora nekani haqqaha ing hake bojo wadon. Khadanga khale ngiyanati cidra sapa wong lanang ha ing bojo wadon. Famata banjur mati sapa rajul walam yu'ati khali urung nekani sapa rajul ilaiha maring bojo wadon urung nekani haqqaha ing hake bojo wadon. Jawabe Ayuma laki utawa lakiya mongko bakal ketemu sapa rajul Allah ing Allah yaumal kiamati sesuk ing dalem dina kiamat wa huwa khali utawi rajul iku zanin wong sing zina wong sing ahli zina. Wa ayyuma rajulin lan utawi ndewe wong lanang istadana kang ngalaputan sapa rajul dainan ing siji utangan wa huwa khali utawi rajul iku layu adi ora nekani sapa rajul ila sahibihi maring wong sing duweni utang ora nekani haqqaha ing haqqahu ing hake sing ngutangi khadanga khale arep nyidrani sapa rajul hu ing sing ngutangi hatta akhadha ngantek ngalap sapa dheweke mak ing barang lahu keduwe si dheweke rajul laqiya mongko bakal ketemu sapa rajul Allah ing Allah wa huwa hale utawi si rajul iku sarikun wong sing nyolong utawa pencuri. Lah ya serem to. Kanjeng Nabi ngekeki kebijakan akhlak wong numlo mayoritas hadis-hadis sing diterangke Kanjeng Nabi itu tetep nanggon pembentukan akhlak sing apik ana ing dalem berbagai macam perkara. Iki akhlak tenggon masalah rabi nomor 1. Kanjeng Nabi ngendika, endi wae wong lanang sing ngrabi wong wedok. Iki endi wae wong lanang sing ngrabi wong wedok. Alasane men ya paling ora ngrabi wong wedok lah. Iki wong lanang ngrabi wong wedok iso ngekei mahar wong wedok mbuh akeh mbuh sethithik maqala minal mahri au kasura wis pokoke ngrabi wong wedok jumbuh karo syarat rukune termasuk ngekei mas kawin ya mbuh sithik mbuh akeh sing penting ngekei mas kawin ning ternyata nalika ngrabi wong wedok niki ning jero jiwane ning jero atine wong lanang niki arep ora nekani hake laisa fi nafsihi ayu adi ilaiha haqqaha jebul ning jero atine iki arep ora nekani hake sing wedok artine niku sing lanang iki arep ora netepi kewajibane iki ya gampangane mung arep mempermainkan utawa arep menipu sing wedok
Mula golek-golekane kuwi biasane golek wong wedok sing sugih. Iki wis ketok anggere wong lanang kok pengen ngrabine wong wedok ning goleke wong wedok sing sugih. Niki engko ming waton dirabeni ning karepe ora kangelan. Sing wong lanang wajib ngekeki nafkah nek ngrabi wong wedok sugih rak terus ora ngekeki nafkah. Sing kudu ngekeki dhuwit rak terus ora ngekeki dhuwit. Ngono lho critane iki. Dadi tujuane wis ora apik. Makane golek-golekane sing sugih-sugih. Mbasan rabi tenan ternyata ngantek tekan mati ora tau netepi kewajibane wong lanang iki. Kudu blonjo ora blonjo, kudu ngekeki nafkah lahir batin ming sakarepe dhewe. Ora iso ngekeki lan ora gelem ngekeki nafkah. Ya mungkin alasane ngene iso. Iki ana wong wedok sugih. Gelem dirabeni ning ahli ngono lho ceritane. Gak sing lanang bagus. Sing lanang iki bagus. Kok Pak Bambang kuwi bagus. Sing lanang elik mbasan praktek rabi ngekeki dhuwite memeng dasare kono wis sugih. Arep piye wis? Ya sugih kok gek sing wedok ya meneng wae ra dikeki kae. Karena ngrasa elik dipek cah bagus. Dadi ra dikeki meneng wae wong kok nek njaluk terus kok sing lanang nesu wedi nek ditinggal. Wah, engko nek aku njaluk dhuwit gek bojo lanangku nesu mah aku ditinggal. Duwe wong lanang bagus ngene iki angel ya. Akhirnya njaluk rawani sing lanang ora tau ngekeki. Nyuwun sewu juga orang ngekeki nafkah batin. Wong eli kok. Eli dadi nek awor bengi kae iki jan wis ora. Singkur-singkur. Ora menarik to. Oh, mbok diaglah-aglah ora tertarik. Dadi ora iso dileleh ngono ki ya ora iso. Jenenge ora tertarik ya ora iso tenan sih kok. Mbok nek liyane nek apa-apa iso ya wis kebangetan. Nek sing ora menarik jan ora seneng, jenenge ora seneng, ora menarik ngono ki ya diwer wis ora iso. Iki akhirnya kan dosa to wis ora ngekeki kewajiban belanjan ini itu juga nek nafkah batin ora iso karena paitan ra seneng sakjane. Walaupun rela, nah nek rela toh ra apa-apa penu. Walaupun rela kok ya. Wah niki kadang le nampa ki asli kepeksa ya asline iki. Sama saja nih. Lah iki ngantek tekan mati sing lanang ki duwe sikap sing ngono kuwi ora ngekeki belanjan, ora ngekeki apa sing dadi kewajibane, juga ora ngeloni. Gampangane lho iki. Iku ngantek tekan dheke mati. Mongko sesuk ning dina kiamat wong lanang sing model kaya keten iki ketemu Allah dalam posisi dadi wong sing ahli zina walaupun ora zina. Ya ta, lha iya niki jan rada bahaya, mula ora main-main kok ya. Kudu slamet saka dosa iki. Iku ming marai dadi ahli zina tenan wong sing ngono-ngono. Dadi aja duwe apa ngen-ngen sing elik, dalam arti ngen-ngen sing elik iki tak ngrabi wong wedok sing sugih. Wis kuwi ngen-ngen sing elik. Kadang tuwek yo ben. Wali tenan karena engko prakteke yo khianat iki kok. Iki prakteke khianat wong diwor yo ora ngabruk tenan sih. Saya tak ngombe sik.
Wah kuwi nek diwambake nek kula oleh nerangke kanthi jlimet nganggo sudut pandang tasawuf lebih berat. Nek kula njabarno hadis kuwi dengan dalil ming kepengin ora kangelan mula terus alasane ngepek wong wedok sing sugih. Niki ming arep ora netepi kewajiban ngono lho. Mula kepengin penak ora netepi kewajiban wujude goleke pangan nek wong Jawa kae. Ben men aku rasah kangelan goleke pangan, tak golek wong wedok sing sugih. Ana sinonim seperti itu nek kalangan pondok. Nek kalangan pondok ngeten niku, aku arep golek sing ngapal Quran, gek men ngerti agama engko ora wani nuntut aku. Ngono ya ana. Ana sing model ngono ki, tak golek sing ngapal Quran, tak golek sing ngerti agama, gek engko ora nuntut karo aku. Iki wis saya rapik iki. Cidra tapi nganggo amping-amping agama. Ana sing ngono ki, tak golek sing pondokan, sing kok nek wis tak rabi, iki tak kei pira-pira ming nrimo. Ngono ya ana. Ana nek iki ora tekan mikire kok ya bacot duwe wong wedok sing nganu cangkem boyok. Cangkem boyok iki ngarep ciut nang njero kisan apa-apa ngamplung kok ya. Dadi sudut pandangnya ombo banget iki mengke walah. Lah sing jelas itu rabi kok duwe sejo-sejo sing ora apik. Terutama nek nggon masalah iki ming ora arep netepi kewajibane dadi bojo lanang. Iki engko ning kiamat ketemu Allah itu dalam keadaan wong sing ahli zina. Sanepa, wong sing ahli zina iki sanepa. Ketemu Allah dibendu Allah terus ming cilaka neraka ngono lho maksude. Yes, ketemu Allah dibenduro Allah terus dadi wong sing cilaka. Makane rabi niku bismillah niat ngibadah. Lah ngibadah ki werna loro. Ngibadah niku nggo netepi kewajiban karo nggo nyuda dosa ngono to. Karena definisi takwa itu nandangi dawuh ngedoi maksiat. Mula rabi niku nek jenengan pengen ngerti sejane niku pisan dinggo ngibadah, dinggo ngibadah niku dinggo netepi apa sing dadi dawuhe Allah, sing nomor loro dinggo nyuda dosa. Lah kok dinggo nyuda dosa ning hadis cetha, kowe iki rabi yo, ngene lho. Karena dengan rabi iso ngeremke mripatmu, iso njaga kemaluanmu. Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Lho kok dadi kaitane karo merem mripat karo njaga kemaluan. Kuwi maknane nggo nyuda dosa. Karena mripat jelalatan ya dosa. Nggih to apa meneh kemaluan cenanangan saya dosa. Ini ora iso njabarno ngono ae. Makane rabi niku niate niku semata-mata dinggo ngendhek dosa. Saka dosa mripat, saka dosa kemaluan. Iki nek jenengan pengen ngerti. Mula nek ana wong rabi kok milih sing ayu. Ini ana wong rabi niki malah milih sing ayu. Iki ana wong rabi milih sing ayu. Terus wong liya ngonekke. Wong kok ming nuruti hawa, wong kok ming nuruti nafsu. Ini sing ngonekke sing amat sangat bodoh. Sing amat sangat bodoh sing ngonekke jelas kuwi. Setiap manusia niku mesti dikanteni nafsu, jujur maupun tidak jujur. Iku kabeh wong iki mesti ndek nafsu, karena karo Allah dinggoni nafsu. Terutama nek wong lanang nafsu ke perempuan, nek wong wedok nafsu ke wong lanang. Itu setiap manusia. Kamangka nafsu niku dilangi ra iso. Mesti kesesuk ana terus nafsu niku. Lah kok dadi Gusti Allah ngekeki nafsu teh apa?
niku juga bagian isyarah jenengan kon ngibadah wujude nggarap nafsu niku. Wujude nggarap nafsu niku. Makane ana hadis secara garis besar perang gede niku merangi nafsu. Lah kok merangi digarap nafsu niku. Salah satu kesenengane nafsu nek wong lanang seneng wong wedok. Kuwi ora iso dipungkiri muni digawe ra seneng ra iso, ya tetep seneng kok iki. Akhirnya kowe iki seneng wong wedok, monggo nafsumu turuti. Le seneng wong wedok monggo. Ning nalika nuruti nafsumu seneng wong wedok, iki usahakan dadi ganjaran, aja dadi siksa. Sing rung paham nek iki doe. Monggo nuruti nafsumu monggo, turutana nafsu, jak nafsu mesti do duwe. Ning nalika nuruti nafsu niku ki garapen men dadi ganjaran, men dadi celengan ngamal saleh, aja ngantek dadi dosa, aja ngantek dadi nekake kacilakan. Lah terus piye kuwi carane? Lah kan ana pilihan loro nggo nuruti nafsu nek wong lanang seneng wong wedok. Wong lanang nuruti nafsune le seneng wong wedok supaya iso dadi ganjaran, supaya iso dadi mandeg dosane, supaya iso dadi nglebur dosa, rabeni. Engko otomatis keturutan nafsune tur ora dosa. Ora dosa ya. Ning nek kowe nuruti nafsu ora nganggo laku sing kuwi, mongko kowe bakal dosa sing berkepanjangan. Iki sing dorado ngeten niku. Wah rabi kok mung krana nuruti nafsu. Iki nek ana wong muni ngono iki ra duwong insyaallah kabeh cah nom-nom nek rabi ku kaya nuruti nafsu. Ning ra jalur bener to. Aku nuruti nafsu ning tak ambil jalur rabi, ora tak ambil jalur peteng. Nek ngantek ora nek sing apik ora nuruti nafsu berarti ra normal ketoke nafsune ra beres. Mbok muni sing ngomong nek nyatane kae sing diomong ngono kae. Engko nek kon bojo elik kae ya ora gelem sih. Mesti milih-milih sing rada bening-bening. Mesti milih sing rada glowing-glowing. Lah ngantek milih kuwi iki sakjane nafsu lah kok. Bali neng kon akibat sih nyatane nek bojo elik ya diwor kae ra ngabruk sih kok domongi ora dong kowe iki. Mula nuruti nafsu ning marai mandeg dosane kanthi laku rabi, nuruti nafsu marai lomo, netepi kewajiban lan netepi apa sing dadi tanggung jawabe kuwi jan apik banget. Berarti jenengan perang nafsu bener karena nafsu jenengan setir. Kanjeng Nabi ngendika tubaliman aslama utawa istilahnya al-aqyasu mandana nafsahu wa ngamila bima badal mau. Wong cerdas kuwi wong sing iso ngendhaleni nafsune. Dadi nafsu ngene dikendhaleni oke, ning kudune dadi ganjaran, oke ning kudune dadi penglebur dosa, oke ning kudune dadi swarga. Ora kok kowe berontak njaluk dituruti ning kok aku dosa ora. Tekan ora ya tak terangke ngene iki, mahmu ora tekan no. Kadang sok gejeron aku nek nerangke kisah ini. Ning memang seperti itu, nafsu niku karo Allah digawe lan diselehke ning saben-saben menungso, gek dilangi dipateni ra iso, niku jenengan kon ibadah lewat merangi nafsu. Lah merangi nafsu ki ora kok apa sing dadi karepe nafsu ra dituruti ora, niku jenenge paham picik. Yang namanya merangi nafsu niku kok apa sing dadi karepe ora dituruti ora. Nang kono setiap karepe nafsu itu sebenarnya ada solusi. Ana jalan keluar sing kira-kira iso digawe apik apa digawe elek. Mengkari panjenengan mengke kok ya nafsu ra iso dilangi tenan sih, turuti ning halal ngono lho gampangane.
aja nuruti nafsu wae. Bojo iki aja kudu milih sing ayu-ayu. Elek ning iso ngibadah kuwi luwih apik. Lho angel banget wae ngibadah karo wong elek. Wah, nyatane muni do milih-milih kok. Mung kula delok pasangan-pasangane jenengan iki kene ya mang pilih wangun-wangun kae. Nek sing elek ya moh kok lek kematian. Kuwi tenan sakniki bojo elik. Le muni tok aku ora nuruti nafsu. Tak nggo merangi nafsu. Bojo elik iki ya mingsane apa saja to. Basan dadi bojone setiap awur ra iso netepi nafkah batin. Dosa meneh. Lah moko sing elik kuwi sing wedok, gek sing wedok njaluk. Ning jenengan jajal celak tetep ra iso. Masalahe weruh elike kuwi wis pramut. Jajal dikei topeng Paramita Rosadi kuwi. Iki tetep ora iso. Iki jenengan dosa terus kecesuk khianat namanya. Wah, iki. Jan kaya memeng tenan lha iki lho. Dosa ora krasa iki ngono kuwi terus iki niki internal banget lho iki sakjane. Engko urusane dadi kaya pribadi banget wong liya do ora ngerti. Ning dhek akan dosa terus esuk. Jajal wis diusahani wong ya rada sugih dioperasi plastik mah mleyok-mleyok. Masalahe kleru. Sing dienggo operasi plastik resek ireng. Wedi saya ramut. Lha usaha wis tenanan. Ning kan sebagian kakung-kakung niki malah justru wonge punya jiwa sederhana. Nek weruh wong wedok luwih muacak, kandel, gue nyonyas banget kan mah memeng ki yo ngono. Luwih muacak mah ngene, mah medeni dadi nang nyun sewu iki, nyun sewu lho Bu. Bagi wong lanang sing ngeten niku weruh pacaan sing over ngeten ning ati iki mah ngrasa jijik kaya ngono. Wong dhek tak cerita ora, wah nek weruh kok mah jijik. Bukan aku sok suci ning aku ra seneng pacaan sing ngono. Aku seneng sing pacaan itu natural. Semi alami dadi mengkur dipoles sethithik ngono. Lha iki wong elik reka-reka dioperasi plastik terus dipacak nganggo pacaan sing over. Lah sing lanang mah ming saya jijik. Dadi ora iso ngumpuli tenan iki. Nek ngono kuwi sesuk terus sing lanang dosa terus iki. Gara-gara ming tau ngepek sing elik kuwi gara-gara dhek sugih. Dadi ngalap sak sisi ning ngorbanke sesisi ngalap sugihe tapi sing iki ora iso netepi. Lho iki bahaya sekali. Dosa terus. Ora iso mandeg dosane wis per hari dosa terus lah ora iso ngekeki nafkah sing ngono kuwi. Lah nek ngono terus piye solusine? Lah ya wis angel ketok ya ming sitok pegatan ketok. Ha ketok piye gilar ngendhet? Pegatan nglenggana wis kowe goleka sing kira-kira iso ngalap kowe lahir batin. Sing wedok ditarik ngono masalahe nek aku jan ra iso netepi tenan iki engko nek terus ming dosa gek aku mati kok isih ngene iki ya wis. Ketemu Allah dadi wong sing cilaka tenan iki. Iki lho nek jenengan paham. Ketemu Allah iso cilaka tenan, gek direka operasi plastik ya tetep rambut, digawe ngene ya rambut wis melu body language sing mah saya ora cethok. Iki isin wae. Men mandeg dosa sing kaya ngene iki men mandeg men ilang, ha kita cerai. Cerai sing ngono iki dihalalke boleh karena alasane le cerai teko mandeg saka dosa. Ngono lho nek jenengan paham. Di banyak sekali ya kalau raming waton sama weh. Apa ta niki nek nggon kaya ngene dadi berat. Ora sembrono. Nek kaya niki wis aman ora usah mikir tentang rabi, anake teng tlecek sak nggon-nggon. Iki nek wis tuwa niku anake mentas pirang-pirang cetha muni rambut ngapusi rambut kok metu telu. Anake wis ampuh-ampuh wis ora masalah. Sing nomor loro ndi wae wong lanang, endi wae wong lanang
sing dheweke niku ngalap utangan. Dadi ngalap utangan. Gampangane utang karo wong. Ya ora mung wong lanang tok, pokoke kabeh. Wong kok utang ning wong liya, ning niate ming arep ora nyaur ngono kae. Niate ming arep ora nyaur, layu adi ila sahibihi haqqahu. Dadi ming arep ngapusi pokoke. Utang ning wong arep ora nyaur, ning mingkur arep ngapusi nang gone sing diutangi kuwi. Ngantek hasil diutangi tenan. Ngantek hasil diutangi tenan. Ketemune ya ming ora nyaur. Ngono kuwi jebul ora ming pisan pindho. Neng kono jebul ya ngono kuwi. Oke lho kejadian-kejadian kok iki oke. Tenan oke, ora lanang ra wedok, kerep-kerepe wedok. Kerep-kerepe wedok. Lah niki jenengan utang kok niate arep ora nyaur. Niki sesuk ning dina kiamat ketemu Allah jenengan ki klaime dadi wong sing tukang nyolong utawa klaime dadi pencuri. Wah sarikun. Ora tau nyolong ning utang ra nyaur, asline pencuri. Iki lho hadise lho. Tak terangke ngene kok do ndungkluk ki ngopo ya? Ketoke krasa. Ndungkluk. Mune aku njajal anu kok iki le ndungkluk ki maca kaya iso-iso. Krasa ya lah nek wis kebacet piye mumpung urung bablas mati karena iki lagi Allah yaumal kiamah berarti isih ngono kuwi kok tekan mati. Ning nek urung sida mati kok jenengan tobat dalam arti mandeg sekole seneng utang, sekole ngapusi wong, nek wis kebacet diutang diusahani sauri kabeh kek dirubah. Iki solusine mung ngono kuwi bangane sesuk cilaka. Wis pokoke aku mandeg tak sauri. Engko ndak ning kiamat aku mati cilaka. Utangku tak sauri jedet-jedet. Saiki ora duwe ngen-ngen arep utang sing sipate ming angele nyaur ora, sing sipate ming arep ora nyaur ya ora. Tobaté ngono kuwi kudune le tobat. Iki ilmu-ilmu serawung, ilmu-ilmu istilahnya hablum minannas, ilmu sing berhubungan karo sesama tapi kaitane karo akhlakul karimah, kaitane karo mulyane budi pekerti. Bebojoan iki mau ya kudu mulyane budi pekerti, nek masalah serawung utang piutang ya kudu ngono kuwi. Ora meng ngawur kok ya. Ya abot to. Ilmu top tenan nek iki ya kula ya agi maca ngene iki nek sing dhuwur nggon masalah rabimu wis tak waca suwe. Dadi kebijakan Allah sing ngenani ning awak kula itu salah satu keputusan ya alasane kuwi ngendhek saka dosa iki nek ora mengke sesuk dosa terus ning kiamat aku fatal kok ya. Jenengan radong isane mengonekke kok ya nek jenengan iki ora paham waton. Lho wae ra trimo kae lho. Nendang gelas nek ra trimo. Nek kula alasane ngendhek dosa, pokoke aku kudu ngendhek dosa. Iki wis tuwa aku ndak iki, aku ketemu Allah ning kiamat dalam keadaan dibendu. Jenengan ming waton omong. Sapa to dhek mben omong serem kae. Kiai kok gonta-ganti wedokan ngono bareng ngono. Oh lah nek ditari ya sapa sing gelem. Ayo ditari rogo Allah insyaallah ya gemang kok ya. Ning wong kahanan itu sing kudu nabrak. Nang kene iki memang benar-benar dadi ujian berat kok ya. Ujian berat kudu piye ning hadise kudu mlaku. Pitutur luhure Kanjeng Nabi kudu mlaku. Mula sing dienggo pitutur kudu ngorbanke iki korbanke. Sing penting netepi hadis men ora dosa. Korban berbagai macam hal, korban segalanya. Nama baik juga kaya
hancur seolah-olah niki lho kula ngeboti hadis. Kula matur Gusti Allah. Jenengan lho kula manut jenengan Gusti Allah ndonga sekian pendak dina tulung dikeki solusi sing paling apik piye wong nek ngeten iki kula dosa terus mawon. Ki hadise kaya katen. Akhire dikeki keputusan iki manut Gusti Allah dek kok jenengan wong ra pahame waton. Ya cekop ngono ya sangarepmu jak ming wong radong. Mampet lho ujian ngeten iki nek jenengan ra kuat. Ujian sing kaya kula lho jenengan iki kuwate pokoke ming nek ngeleh madang ngono kuwi. Berat ning justru semakin abot ujiane angger ora lali saka rile Allah ora lali saka tuntunane Kanjeng Nabi insyaallah tetep munggah derajate. Ya sing penting nganggo aturan korban segalanya ora apa-apa tek ana netepi Qur'ane tek ana netepi hadise. Warawa ngriwayatake sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi. Riwayate man sapane wong asdaka kang ngekeki mas kawin sapa man imro'atan ing wong wadon. Sodakon atau sodakon to? Sodakon to ya? Iki sodana. Atau kuwi? Ning kuwi benere sodakon ing mas kawin utawa kelawan mas kawin. Wallahu tawi Allah iku yaklamu maha ngudaneni sapa Gusti Allah annahu sak temene utawi dheweke man iku layuridu ora ngersakake utawa ora ngarepake sapa dheweke man ada ahu ing nekani mas kawin kuwi ilaiha maring wong wadon. Faghara banjur menipu sapa lanang ha ing wadon. Bilahi faghara to kuwi. Bilahi kelawan Allah wa istahalla lan ngalap halal sapa wong lanang farjaha ing kemaluane wadon. Laqiya mongko bakal ketemu sapa man Allah ing Allah yaumal kiamati sesuk ing dalem dina kiamat. Wa huwa hale utawi dheweke man iku zanin wong sing ahli zina. Iki hadise jelas. Sing sapa wonge ngekeki mas kawin ning wong wadon kelawan sebuah mas kawin, ngerabeni wadon terus ngekeki mas kawin ning wong wadon kuwi ya nganggo mas kawin apa to apa Gusti Allah Maha ngerti. Gusti Allah Maha ngerti ning jebul nalika dhek ngrabeni wong wadon niku ternyata ning ati karo ning jiwa niku ora kepengin nekani hae wadon, ora kepengin istilahnya netepi kewajibane le dadi bojo lanang. Di ngrabeni wong wedok ning kok arep ora netepi kewajibane. Gampangane ora arep ngekeki belanjan, ora arep ngekeki utawa ora arep nyukupi kebutuhane. Ngapusilah dhek iki mung pengen ngapusi sing wedon kuwi. Sing diutamake mung le arep ngalap halal kemaluane. Dadi ora netepi kewajibane, sing penting halal ing ngeloni ngono lho maksude. Angel banget nerangke jenengan iki. Dadi ming tujuane sak sudut kuwi tok ming ngarep ben le ngeloni halal. Ning kewajiban liyane ora ditetepi. Belanjan ra tau kei, istilahnya nafkah lahir ora beres, kebutuhan-kebutuhan yang lain pinangka istilahnya ari jalu kawamuna kae jan ora ana. Sing wedok lara duja iki nandi-nandi ra diterke ngono kae lho. Wis malah kepara piye-piye mung digawe rekoso. Iki wong lanang sing model kaya keten iki sesuk ning dina kiamat ketemu Allah mesti dadi wong sing cilaka. Ketemu Allah mesti dihukumi dadi wong sing ahli zina. Nek ya berat to. Ayo kaya ngene kadang
Wong iki muni sok pinter ngepek wong wedok sing apal Quran, apa sing ngerti agama, ternyata niate niku ben engko ngekeki titik iki ra apa-apa, utawa ora ngekeki iki engko bojoku tetep nrimo wong ngerti agama kok ngono kae lho model iki. Iki licik wong kuwi. Jan licik. Amping-amping agama ming arep gawe penak awake dhewe ngono lho jenenge. Nah, terus piye wong nafkah ki nominale ana terus engko ditambah karo kebutuhan-kebutuhan sing jedul saka adat, sing jedul saka tradisi. Kaya nek nggone dhewe nyumbang barang niku ora saka tradisi saka adat, kuwi kudu kaya. Lah kok terus ning arep ora kangelan nggon kok ngono kuwi. Gek nek sing rada enom iki saiki men supaya wangun iki ya ngragati le macak barange. Nek sing rada enom iki ya senengane macak, nek ora macak ya ora pede kok. Iki kaya pacakan iki rada muni karepe iki arep ora cucul. Kan mulah aku golek sing apik agamane lah ngopo ben ra banyak tuntutan. Wah licik kowe. Golek iki ora ngono kuwi kok ya. Pokoke aku iki arep ngibadah olehku rabi. Dadi konsekuensine aku engko rabi kok ning kono butuh utawa ketabrak kahanan-kahanan sing sipate rada membebani aku siap. Ya iki ngibadahku. Mula tak rabeni pisan aku li hubungan karo kowe men halal. Iki tak rabeni ben aku engko iso ngibadah nasarupke tenaga karo dhuwitku. Aku tak nyukupi kebutuhanmu, tak mulyake awakmu, tak mensejahterakan awakmu. Lha iki sip iki. Gleleng iki wong lanang sing kene. Ning mesti do nduluk kabeh. Apa to ya ora gate akeh sih. Padake. Wa fi riwayatin lan kasebut ing dalem siji riwayat ukhra kang liya lahu kedue Imam Baihaqi aidon halimale inna a'dzama dzunubi sak temene utawi paling gedhe-gedhene pira-pira dosa ngindallahi azza wa jalla ing dalem ngarsane Allah azza wa jalla iku rajulun wong lanang tazawaja kang ngrabi sapa rajul imra'atan ing siji wong wadon falama apa iki kondo falama kondo mongko banjur ora netepi sapa rajul hajatahu ing hajate le ngrabi kuwi minha saking bojo wadon. Tolako banjur nalak sapa rajul ha ing wadon. Wa zahaba lan lunga sapa rajul bimahliya kelawan nggawa mas kawine wadon. Wa rajulun lan wong lanang istakmala kang ngalap ngamal sapa rajul rajulan ing wong lanang liya fa zahaba banjur lunga sapa rajul bi ujratihi kelawan nggawa bayare tenaga. Wa akhirun wa akhara ya wa akhirun lan utawi sing keri iku yaktulu mateni sapa rajul dabatan ing kewan ngabasan. Hale anu istilahnya ya nyiksa ngono lah. Bangane angel. Ana hadis liya ya saka Imam Baihaqi Kanjeng Nabi ngendika paling gedhe-gedhene pira-pira dosane wong lanang di hadapan Allah Taala niku wong lanang sing ngrabi wong wedok. Iki wong lanang sing ngrabi wong wedok terus ora netepi hajate. Terus ora netepi hajate utawa falama qadha hajatahu minha talaka. Nalika wis netepi apa sing dadi hajate wong lanang kuwi nang gone wong wadon, nalika wis netepi hajate niku cara kasarane ya ngrabi wong wedok bar dirabi terus istilahnya ya dikumpuli bar ngono kuwi mungkin ngrasa piye to piye ngrasa
ora puas apa piye ngono terus akhirnya lunga utawa megat terus lunga. Wis tak pegate wae gek aku tak lunga, gek le lunga nggawa mas kawin sing wingi wis dikekke. Iki pancen wong lanang jan ora cetha tenan kok. Ora jelas iki. Ngrabi wong wedok ngekeki mas kawin bar kuwi dikumpuli ngerasa ora puas apa piye iki terus dipegat terus lunga karo mlayokke mas kawin wis kuwi paling gedhe-gedhene dosane wong lanang sing kok ngono kuwi. Ha iki ana keterangan sing diterangke ning dadi manipulasi. Sayange le nerangke iki dadi manipulasi. Paling gedhe-gedhene dosane wong lanang kuwi wong lanang sing ngrabeni wong wedok terus bar dirabeni dikumpuli dikeloni ngrasa ora puas terus dipegat. Ana sing le nerangke ngono kuwi. Kamangka iki bar kuwi toh lunga nglungake utawa mlayokke mas kawin kuwi ora diterangke ana. Dadi memanipulasi hadis. Iki engko otomatis ketemu gorohke hadis. Mula ngati-ati nek nerangke iki kok ya. Sing nomor loro wong lanang paling gedhe-gedhene dosane wong lanang sing nomor loro niki wong lanang sing ngalap tenaga marang wong liya dhek ndek gawean terus butuh tenaga ngrangkuli tenaga-tenaga kuwi kok nyambut gawe melu dheke. Mbak Santiti wancine bayar, mlayokke bayare. Wah niku paling gedhe-gedhene dosa. Wau kan iki mandor minggat teram bayari tenagane. Ning ya kudu masuli. Iki beres kok ya. Uli-uli ana kerep krungu aku mandor minggat mlayokke bayare. Tenagane. Wah niku dosa gedhe tenan kuwi. Ana wong kudu mbayari sing mah bayare kok minggat. Lah sing nomor 3 wong sing mateni kewan kanthi nyiksa. Wah kuwi gedhe-gedhene dosa. Kae nek nang video angger muni arep bodo besar ana video sing le mateni sapi dibodhem ndase lho. Ana to niku? Wah ndase dibodhem cek ora dibelah. Didies ngono lah ya ndase dibodhem lah ya kamu teke pecah. Ini kan wis wah niku dosa gedhe tenan. Dadi mateni kewan kok ming waton iki kudu nganggo prosedur syar'i, nganggo syariate ora ngawur kok ya. Kuwi resiko gedhe kok ngono kuwi. Dadi dikejut niku nggih mboten sae, Pak. Napa? Dikejut niku. Niku piye ta niku? Dikejut niku. Di listrik. Ados ilang kesadaran. Nggih ora pareng kewan iki pokoke nek iso diingu dibelek. Terus niku nek kewan iki arep diburu. Diburu niku iso dibedil nek zaman saiki nek biyen dipanah ngoten niku. Ning nek kewan wis iso dingu kok le ngreka mateni nganggo dianiaya ora sesuai karo syar'i mboten pareng. Kita belajar nang nggon syariat sing jedule saka Quran nika memang lafate beleh. Beleh. Dadi nek terus dibodhem terus niku wae dikejot, disetrum wis ora bener. Dadi ngati-ati tenan nang nggon gang niku kok. Telung golongan sing didosa gedhe kaya keten niku lho telung golongan. Wong lanang ngrabeni wong wedok bar keturutan nepsune terus ming lunga mlayokke mas kawin. Sing nomor loro wong lanang sing ngalap tenaga kerja mbasan jatah bayari mah nglungake bayare. Sing nomor 3 wong sing mateni kewan kanthi nyiksa. Mak nun lah nek tikus kan omo. Niki dabah kowe. Mboten omo niki dabah. Dabah niku ya kewan sing halal dialah. Ya kaya pitik, menthok, sapi, wedhus, kidang dan lain sebagainya dabah. Mboten tikus, mboten ula, beda kaya. Lah nek niku ora omo jenenge utawa kewan yang membahayakan. Jadi kita bedakan nek niki kewan dabah. Mula sing kula aturke kaya sapi, pitik, wedhus dan lain sebagainya. Nek tikus, ula, omo, klabang dan lain sebagainya monggo lek mateni mangpateni piye-piye oleh. Mang cokot wae oleh.
Lho iya wong iki dabah kok gimana. Nah, ngeten nggih, wis cetha to niki. Niki sik niki rada mulur iki mau lah tak goleke titik kudune rampunge tengah 10 niki blandang. Diapura ya sesuk sore setengah 10 wis. Iki minta ngoyak titik kok yo iki diapura tenan. Iki rada blandang titik ora apa-apa. Wis. Niki muga-muga diridani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Allah, ati ditata ikhlas, pokoke krana Gusti Allah, ngalap hidayah, ngalap pitutur ben supaya saya sesuk ki atine menem semendira Allah ayem tentrem barokah rahmat. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.